Dongeng. Ayo dongeng. Biyen iku ana. Terus saiki gak ana. Iku apa iku, Bos? Wis gak ana kok apa iki? Lho kabeh kejadian apa ta apa ngono lho. Jajan apa maneh dongeng, Won. Dongeng. Ya, Endi dongenge? ya iya, dongeng iku ya Durung rene wonge. durung Lho mang wis tak parahan takon rene yo. Tak iya nek isor peluruan gak ono. golek ana nggone tempat sampah. Wis tak golek murah mari gak ono takon rene mang bisa. Wah, kon niku iso-isoke. Sasar lemu kayak alamat iki apa? Mosok dicocok PT arek. Cocok PT ya apa dikon pijet ae. Lah golek ana sing kepethuk. Ya ya. Golek ana. Ono alamat sing bener ngono ta, Tut? Warane omahe anu ngene lho, gawe Metrobus, omahe Dipeno. omahe Supeno ngarepe omah ngene lho. Supeno salon. Ngene kon tak kandhani. Iya. Biyen niku ceritane ngene. Zaman biyen niku ana. Saiki gak ana. Iku kejadian apa sih Bos iku? Eh, Ono kejadian apa? Balik iku timbalan mana? kalir. Tapi saiki wis gak ana lho, Won. Durung rene ta. Durung. Entar takono Basuki yo gak ono jare gak petuk. Met anu kon disusul bojomu kon ngeterno buh. Emang ngono golek pisan yang ngono. Ayo, kok nek petuk wonge kon rene ya? Iya. Numpak awan, ban aja mlaku rek. Lho sangoni lho. Ayo aja mlaku. Ya, lah terus tak mlaku iki. Oh melayu ngono. Kon iku yo ngono, senengamu golek masalah ae. Arek kok kancane kuru kok dene lemu ijen. Ojo lali kumisine, Rek. Beres, beres. Ya. Dorong nyambut gawe dorong komisi ae golek. Wong kok dhuwit kok aja dipikirno. Lho ngene nek kanca-kanca kepengin dongeng temen. Biyen iku ana. Anu petuk wonge itu mau tak goleki. Tak goleki nang ngene omahe Basuki, gak petuk, tak goleki nang omahe Ngadi. Mari ngono omahe Ngadi, terus kepethuk. Oh ya apa? Gak bener apa? Biyen ana saiki gak ana maneh. Kandhane kok. Ya emang biyen kok ana saiki gak ana maneh. Bacut, bacut. Iki mang apa mau saiki mang wereng rek. Ayo. Niki wong, Pak. Niki wong. Niku. Wong jek ngantuk ya kon jak rene. Kok ngantuk ae. Wong iki mau gerdu turu emang. Mula gak wong gendeng sing iki gak mula wong gendeng gone balong panggang biyen. Saman ngelilir, Pak. Lilir, Pak. Saman ngelilir. Agem kate nebang ah. Sampeyan kula tekaken mriki wae enten perlune. Kanggo apa peluru aku. Sampeyan kula tekaken mriki niki wae enten perlune. Perlu. Iya. Napa? Biru. Biru. Enten perlune. Perlu kok biru. Iki lho, Pak. Lah iki lho, Pak, bolongane, Pak. Lah, Wong goleki lambene ya. enten perlune, Pak. Enten perlune. Gak. Repot, musuh wong dublek iki repot. Napa? Syukur kecocok kan ya. Kapok akan pola. Sampeyan rungokaken kali rokokan, Pak. Sampeyan niku enten perlune ngoten lho, Pak, maksudnya, Pak. Coba. Sampeyan kula jak mriki niku enten perlune. Perlu. Nggih. Sing perlu sapa? Sampeyan kula perlokaken. Oh. Iya. Sampean diperlokno. Oh, diperlokno. Nggih. Ngomong
diperlokno. Kanca kula niki awake lara kabeh pating crekot. Lara berarti. Nggih. Lah sing nyokot sapa? Pating crekot dublek. Lah iya dicokot sapa? Kok dicokot pating crekot? Pak. Nek njaluk ngomong aja ngrampas. Kate tak bisiki. Pating crekot, Pak, awake niku. Oh, pating kercot. Bekecot. Awake lara kabeh pating crekot, njaluk dipijet. Ngomong rada banter Titik. Lho, gak krungu aku. Ngomong indel-indel kaya pedat jare kurang banter. Awake pating crekot kon pijet. Pijet. Oh, pijet. Nggih. Awakmu pijet ah? Lho niki kanca kula Trobus. Trobus. Pak. Trobus. Iya. Napa? Tikus. Kanca kula niki jenenge Trobus. Jenengmu sapa? Wale. Trobus. Oh. Trobus. TRUBUS. Rebu wes. Trobus jenenge, Pak. Apa T? R. Hah? R. U. Tru. B. U. S. Pedes. Trobus. Trobus. Lah sampeyan wau kula goleki teng pundi mboten enten. Sampe kula goleki teng mriku. Lho Mboten enten. nantang kan. Gak usah ngejak rono Mas ndok kene wani ndewek iki. Sampeyan wau niku kula goleki ora mare mboten enten. Lah iya. Sampe kula goleki teng mriku niku lho. Lho ngejak rono kon. Ayo. Ngejak rono. Digoleki sampak merono. Oh, golek aku rono. Lah apa? Nggonku aku kono. Ala kula niku mau gelem dikongkon, Pak. Eling-eling kula jange dikeki komisi kali Trubus, nek dikeki dhuwit ajeng kula tumbal sepatu. Eling-eling sepatu kula niki empun elek, ngoten lho, Pak. Oh, ape ngaplok aku kon. Kok sepatu kula niki lho ben elek, ngoten lho. Oh, senjatamu sepatu. Gak apa-apa. Tak siliki. Oh, sandalono ta, Bos? Nek oleh komisi digawe tuku sepatu ngono blek-dublek. Oh. Iya. Apa? Dublek. Sampeyan dublek. Iya, engko tuku ndok diublek. Dublek bucek. Sing pijet siapa? Ya mundur. Bos. Anu alatku Teng pundi wau? lho hotel mau. Hotel pundi? Wong potongane kene hotel barang. Hotel Copong. Copong. Pocong. Hotel ngati ya. Mobil mau. Bosan beto mobil. Butuh mobil. Anu kendaraan ndek kono aman. Oh aman, Pak. Mriki aman beto. Mobil sampean ngirim mburi mau ta? Gae. Lah, terus mobilnya aman. Lho nek aman aku meneh tak nggawa. Oh. Lah niki wau mboten gawa. Gak. Lah alatnya teng pundi? Lho nek iku mau lho. Walah, Wah. Dublek ya melok. Kon sing pijet. Caplok kanjine. Adik coplok, Pak. Ayo ta. Iya. Isin, Pak. Boten enten apa-apane enten namung iki tok, Pak. Enten namung iki tok. Lho. Ya iki. Alat pijet iki. Iya iki. Ngene kok nggone hotel. Bon, sakniki kula sampean kangkon apa malih? Iko tunggonono ya. Sini ke wau ta. Ya kerek turu mau lho. Wong ngene iki dapat kok diadahi apa diadahi tas kresek. Pakai gelang sing nanti buat nang kali lamong. Ya wis. Wis, kon pijet to. Sing penting aja lali komisine. Beres.
Kok masa komisi ae. Wedhe. Tagusa. Napa? Tawon. Tawon. Iku kan dintep tawon iki lho. Bukaan toh. Oh, pentil. Tak kira laler. Karangkepan kok. Ono. Karangkepan lho. Pijet urat iku cek ikine kaine dilepas. Iya tapi kae karangkepan kok. Ah, wis. Gak apa-apa padha lanange kok. Oh, ya. Ya apa? Ya apa? Kok sangar ngono? Jangan. Gak apa-apa. Padha lanange kan ana wong. Masuk kan wong kok aku sampean perkosa tadi kau. Aku normal. Ya wis. Diwingkis. Sepatune gua. Gua. Sepatune dicok. Iya. Cek, alhamdulillah. Cek. Alhamdulillah. Cek, alhamdulillah. Fresh. Cek. Kenapa? Wah, gitu bro. Wes suwe gak digawe kake. Cek. Kuat ta bayare. Ya, jelas-jelas lho, Pak. Nomor-nomeran. Oh, nomor-nomeran. Iya. Nek nomor 1 pinten, Pak? Nomor 1 100.000. 100.000. Iya. Nek nomor 2? Nomor loro 75. Nomor 3? Selawe. Murah. Nek nomor 1 napa mau? Larang. Nek nomor lengone. Oh, lengon. Nomor 1? Nomor 1 lengone iku nganggo lengo brut Oh, bro. kaya Itali. Itali. Terus ngoten. Mari kek lengo mijete diseko banyu panas. Banyu panas. Hmm. Man ngoten. Dikek sarapan, Mangan. sego goreng iwak ndok. Waduh hebat. Mulih ditumpakno taksi 100.000. 100.000. Nomor 1. Nek nomor 2? 75.000. Lengone Minyak samin minyak samin. dari Arabia. Arabia. Mandi ngoten Diseko banyu Seko. adem biasa. banyak adem biasa. Terus sarapan, Pak. Ala biasa rawon. Ora apa. Nek Nek mantuk mulih tumpakno becak 75. 75. Nek sing nomor 3 Sederhana nggih pinten? 20.000. 20.000. Niku lengone napa? Jelantah. Lah. Didisi napa sekon napa? Gak dikungkum. Dikum. Dikum. Oh, sarapan ya. Telo. Nek mantuk Dijrongkokno. di nomor 2 mawon pun. Nomor Nomor 2 mawon. kon loro apa ya? Nek tangane sik. Umur piro ya? Saniki pun 58, Pak. Napas. Coba dikek napas. Tarik. Tarik. Tokno. Tarik. Kok napasmu wis rada mengi. Tarik. Cebul. Tarik. Wah, paru-paru kan. Wah, paru-paru sampai mboten ngerokok. Ngoyo banjar. Lancar, Pak, ngoyo. Hoyo, Angin itu terkadang kemeng, Pak. Terkadang kemeng. anak piro? 3, Pak. Cik, iso. Mboten saged ngene iku, Pak. Kula ngene iku mboten saged senen gelet diseneni bojo kula karo mboten saged. Mosok ngene gak iso. Mboten saged, Pak. Sik, tangan. Lho iso. Nyel tangan iso sing kono. Gak iso ngene. Ya wis ayo. Ayo. Tak setel tip kalem-kalem. Antar. Ngene.
Bojone wis teko. Melu mau sing enak. Melu mau sing enak. Tak kemuli mergo udane ape teko. Ya. Kembali ya. Kawedi. Tiwon. Selamat. Kawedi.
Aduh. Gara-gara potong kamu kaya tas kresek. Wong kelakuane kok 6 sampe tuwek pancet ae. Mangkel aku. Aku wis nganggit aku ndelok ambune ketor. Mangkelmu pokoknya. Mambu apa? Mambu ketua. Kosong Aku ngesakno awakmu. Ala apa? Kon ini awak loro kabeh pegelino aja pijet nang ngene Supali. Awang Supali ku tukang las kok adane. Lah kon alamu kok sing gara-gara ngene lho. Lah yo ngene iki ngelingno cocok kesasar kabeh nek. Tapi aja cara kaya ngene medeni kancane. Lah nek ngene ayo sadar, wis sadar kon. Ya sepurane ae, Gel. Supali ku menghalalkan segala cara. Aku sing golekno iki mang. Mangkene. Aku sing golekno tukang pijet iki mau. Oh ya termasuk terlibat. Aja ngono Tut, nek nyambut gawe sing temen. Ajarine iso mijet ya Supali. Wah tukang las kon mijet ayo. Ayo disesel iki Wan. Matur dumateng Bapak Suweno sak keluarga ingkang sampun angrawakaken ludra karya budaya wonten ing papan panggenan mriki kawasan Kuripan Ndaha Agung Kahuripan. Waduh. Ndaha Agung. Jenenge apik kaya kerajaan Kahuripan. Ndaha Agung kawasan Balung Panggang Kabupaten Gresik ibu kota Lamongan. Lho, sik kok ane ibu kota ae. Ana ibu kota Jawa Timur Surabaya. Mugi-mugi Bapak Suweno sak keluarga dipun paringi rejeki ingkang kathah. Dipun barokah dening Allah Subhanahu wa taala. Dirukunaken sedaya dumateng para sanak keluarga tangga kiwa lan tengen kanca sing adoh sing cedhak. Mergo bengi iki wis iso nyenengno wong sakmene kae. Duwe gawe diragati dhewe, senenge didomong sakmene kae. Muga-muga amal sing sipate hiburan iki mang entuk ganjaran sing luwih saka Gusti kang akarya jagat Allah Subhanahu wa taala. Ugi matur suwun dumateng para bakul-bakul sing ngetutno karar budaya nduk papan diae tanggapan. Dongakno dagangane tetep laris dadi mitra karya budaya dimanapun saja berada. Nah, wis nyuwun dipangestu. Wadhe mung iso ndonga dinonga. Slamet sing nanggap, slamet ludruke, slamet sing nontok, lan slamet sing main. Nyuwun dipangestu dengan harapan semoga karya budaya tetap jaya.